Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a rusdah. La haula wa la quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, para kiai, ibu nyai, para gus, para ustad ustadzah sedaya sedulur jamaah pengawasan kitab Al-Hikam ingkang dirahmati kalian Allah. Mugi-mugi kula lan panjenengan tansah pikantuk ridho, pangapura, pituduh, pitulung, keselamatan, kesehatan, awake berkah, seger waras, akeh duit, akeh beras, masalah urusane beres tuntas, utang-utange lunas dan bahagia tanpa batas. Alhamdulillah. Wekdal menika kula lan panjenengan ditakdirake kalian Allah saged mutolaah kitab Al-Hikam kanthi istiqomah. Sakmenika pasal 136. Tutup Allah bagi orang awam dan orang khusus. Jadi ada beberapa sudut pandang terkait urusan ini tergantung makom dan kapasitas seseorang dalam memandangnya. Mugi-mugi napa ingkang kula aturake tansah diiringi hidayah pitulungipun Allah. Diadosake gampilangkenipun paham saged ngamalake dados ilmu ingkang barokah manfaat dunya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. As-satru ala qismaini, satrun anil maksiyati wa satrun alaiha. As-satru utawi tutup, ala qismaini ku ngatasé rong bagian. Satrun suwiji tutup anil maksiati anduh saking maksiat. Tegese tutup menjauhkan dari maksiat. Wasatrun lan tutup alaiha ing atase nglakoni maksiat. Jadi sing pertama njaluk didohno sangka kemaksiatan. Yang kedua ditutupi dari perbuatan maksiat. Fal amatu mongko utawi wong umum yatlibuna iku padha nuprih sapa awam, yatlubuna nuprih
jaluk minallahi saking Gusti Allah taala as-satra sing maca sitrun ya alimas sirri minala tadi sitra ana as-satra ing tutup fiha ing dalem maksiat dene nek nglakoni maksiat kecemplung nglakoni maksiat jaluk nungkuni Gusti Allah khosyata sukuti martabatihim ing kuatir gugure derajate awam indal kholqi dalam sandinge makhluk jadi pandangane wong awam iku njaluk ditutupi kemaksiatane mergo isin karo wong wedi konangan wal khosoh utawi wong sing khusus yatlubuna iku nupri sapa khosoh minallahi saking Gusti Allah as-sitra ing tutup anha saking maksiat khosyata sukutihim krana kuatir medun atau cicire khoso min nadril malikil haqi saking peningale Allah kang hak. Nah, sepadangan yang kedua ana nedek niku jaluk ditutupi saking perkara maksiat mergo wedi karo Gusti Allah sehingga ora sampai nglakoni maksiat. Jadi sing wong awam iku mau nek wis kadung nglakoni maksiat njaluk ditutupi. Kuwatir konangan wong. Nah, sing kedua, dene sadar tidak bisa lepas dari pengawasan Allah. Mulane wedi karo maksiat, wedi karo nglakoni maksiat maksudnya. Jadi tutup Allah itu dibagi dua, ketutupan dari berbuat maksiat. Jadi wis nglakoni maksiat ketutupan. Sing kedua, ketutup dalam perbuatan maksiat. Ngono. Jadi maksiat itu dibungkus gak muncul mergo wedi karo Gusti Allah. Jadi nek kanggone wong awam iku njaluk ditutupi perbuatan maksiate karena mereka takut khawatir martabat kedudukannya jatuh di masyarakat isin. Nah nek wong khos wong dene wis makrifat billah. Maksiatnya sing ditutupi karena dia sudah merasa tidak bisa lepas dari pengawasan Allah. Jadi gampangan sing siji ku tutup dari berbuat maksiat, sing kedua tutup di dalam berbuat maksiat.
Wis tak pikir jelas iki. Jadi balik nggone ketauhidan. Wong-wong awam, wong-wong umum. Nek ngamal niku sewemangat. Disawang wong. Ya tidak lepas ingin dipuji orang. Dan sebaliknya takut kalau sampai dicacim orang. Padahal umumnya wong urip iki kadang-kadang nandur keapian songo salah situk ngono. Sing songo iku ora dianggep blas kok. Rumusnya 10 dikurangi 1 sama dengan 0. Kadang-kadang awak dhewe iki suwapik karo wong. Bilang-bilang tahun. Kadang salah saitik. Perbuatan baik yang sekian tahun itu seakan-akan lenyap, 0. Karena kesalahan kecil atau kesalahpahaman. Ini sering. Biasanya ngono. Jadi nalika wong awam iki nglakoni salah, nglakoni maksiat, ora kok wedi karo Gusti Allah, tapi wedine karo pemaidune menungso. Kuatir martabatnya turun. Ya, padahal sing ngekeki mulya sapa? Gusti Allah. Jadi iku kaya nang surat An-Nisa iku. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna minallah. Wa huwa ma'ahum id yubayyituna ma la yarda minal qaul wa kana Allahu bima ta'maluna muhita. Surat An-Nisa 108. Mereka bersembunyi dari manusia, tapi mereka tidak bisa bersembunyi dari Allah. Padahal Allah selalu beserta mereka. Ketika pada suatu malam mereka menetapkan suatu keputusan yang rahasia, idjubayituna, sewengi-wengi, ma la yarda minal qaul, yang tidak diridhoi oleh Allah, mereka tidak sadar bahwa Allah itu maha meliputi ilmunya terhadap apa yang mereka lakukan. Oh, no. Karena hati orang awam didominasi pandangan yang nyata terhadap manusia. Akhirnya mereka mengelabui diri dan orang lain dengan amal kesalehan, menutupi kejahatan. Serigala berbulu domba. Mereka tidak sadar kalau Allah selalu memantau, melihatnya. Nah, disinilah menunjukkan bahwa hati mereka itu bercerai-berai, tidak ingat kepada Allah. Ana ceritane hadis niku pada hari kiamat ana wong-wong sing digiring ning arah ning swarga. Barang wis teko parek swarga wis ketok
gambaran swarga panganane wah wis sampai aroma makanan dan minum sudah tercium wah sereng wis ketok ning arep mata ya ayo cepet rono serahkan saya oh ora karan saya swarga barang wis meh teko pintu gerbang wadat diusir karo dicegat karo malaikat malaikat oleh perintah saka Gusti Allah wong kudu-kudu diusir kon ngaleh surat-suratnya kurang lengkap ngono karena mereka tidak berhak menempati surga akhirnya balik kuat tuh ndak karuan akhirnya wong iku munajat dengan Gusti Allah ya Allah andaikan engkau masukkan aku ke dalam neraka setelah engkau perlihatkan kami surgamu dan kau siapkan untuk para wali-walimu dengan penuh kenikmatan itu lebih baik bagi kami dan lebih meringankan derita kami artinya dia ridho ning neraka sakwise didudono Gusti Allah kenikmatan swarga jawab Allah ya pancen iku tak sengaja kanggo awakmu mergo awakmu nglakoni dosa gedhe di tengah-tengah masyarakat di depan manusia tapi kamu berpura-pura khusyuk berpura-pura manis kita apike ngono loman gitu ngene padahal itu bertentangan dengan hati nuranimu sendiri apa yang kamu lakukan itu karena kamu malu ketika kamu terlihat jelek di depan manusia tapi tidak merasa malu dan takut kepadaku kamu artinya menginginkan kemuliaan manusia tanpa mengagungkan kepada aku condong kepada manusia tidak condong kepadaku maka hari ini makanya aku campakkan kamu ke dalam siksa yang amat pedih ngono jadi jabone karo jerone ora cocok jadi diketokne swarga sing kaya ngono atine tambah mecer tambah lara ati wis ngono diblesno pisane kono neraka kok nalika ning donya ya wis ngono ku mau lali surat Al-Mu'min 19 ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur Gusti Allah itu mengetahui kha'inatal a'yun mata yang berkhianat wa ma tukhfis sudur dan apa yang tersembunyi dalam hati rencana-rencana busukmu itu sudah tahu tercium ya Allah wis ngoten niki ya kudu hati-hati dhewe
ane Syekh Abdul Hasan As-Sadili radhiyallahu taala anhu mengisyaratkan kepada kita untuk selalu memohon berdoa kepada Allah. Allahumma inna nas'aluka taubah wa dawamaha wa na'udzubika minal maksiati wa asbabiha. Ya Allah, aku minta kepadamu taubat yang terus menerus, yang kontinu. Jadi gak leren-leren taubat. Karena kita tidak tahu menurut pandangan kita benar, menurut pandangan ini benar, bisa jadi itu salah menurut Allah. Misal benar-benar tetap tobat. Butuh tafakur, tadakur. Isine tobat karo muji dikersakno Allah iso nglakoni ibadah. Tapi di sisi lain kita mohon ampunan. Banyak kesalahan-kesalahan yang tidak kita ketahui. Njaluk sepurane Gusti Allah gampang, tapi ngrayangi salah awak dhewe iki sing ora gampang. Berbeda ketika kita itu salah dengan manusia. Goleki salah awak dhewe gampang, tapi njaluk sepurane ning padha manusane ora gampang. Iki lho. Ade bangono wong krasa, waduh, mangono wong. Tapi njaluk sepurane wong sing dilokno ora gampang. Tapi di sisi lain apa dia njaluk sepura ning ngene Gusti Allah, astagfirullahaladzim, gampang. Tapi ngrayangi salah dhewe iki apa? Lha iki sing gak gampang. Ngeten iki nggih perlu napa jenenge? Diotak-atik, sharing. Tapi tetap dasar referensi ana keilmuane. Jadi ben ketok barokah. Allahumma inna nas'aluka taubah wa dawamaha wa na'udzubika minal maksiati wa asbabiha. Aku njaluk reksa Gusti saking penggawean maksiat lan sebab-sebab maksiat. Jadi perkara-perkara yang menimbulkan maksiat. Kono iku bentengi jiwa dan raga. Rabbi famfa'na bi barakatim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatim wa mu'afatim minal fitani. Kiranya itu yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.